Wadibor. Oh sampean niku malah nyebut merek liya. Pelanggaran nih. Waca sik, waca sik. Deloken. Tak kira sarungku. Oh, tak kira sarungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadat al-masyayikh, ulama'an al-kurama, para alim, para kiai, para bunyai, para habaib, para sesepuh, semuanya yang kita taklimi, kita mohon restu dan doanya. Pejabat pemerintah baik sipil, TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya yang kita hormati, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, panitia, sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah. Mari kita awali ngaji malam ini dengan sama-sama membaca suratul Fatihah. Kita bertawasul, bertabarruk, berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan yang lagi sakit segera diberikan kesembuhan, yang lagi sedih susah segera diberikan kebahagiaan, yang lagi sulit segera diberikan kemudahan, yang lagi sempit kepepet segera diberikan kelonggaran, yang lagi ruwet rentet segera diberikan kelancaran. Sing gak rukun-rukun muga-muga dadi rukun. Kabeh sing rawuh muga-muga tambah mantep islame, tambah kuat imane, tambah mulya akhlake, tambah istiqomah ibadahe, tambah sempurna takwane, lunas utang-utange, selamat mulya bahagia donya akhirate. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, Kanjeng Nabi niku kalih Gusti Allah didadekno uswatun hasanah, contoh teladan kebaikan dalam hidup kita. Kalau kita mau mencontoh Rasulullah, urusan nopo ae mesti apik, mesti bener, mesti diridhoi Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku wulida hasanan wa syaba hasanan wa nasya'a hasanan wa tuwuffiya hasanan tamman. Kanjeng Nabi niku lahire sae. Ayo sampean melu nyaut sae ngoten, lahire jadi anak-anak nggih, anak-anak ingkang tumbuh remaja menjadi remaja ingkang dewasa tambah wafat. Paling kesaenane Kanjeng Nabi niku lurus, stabil, boten wonten bengkonge. Kanjeng Nabi niku gak ono eleke balas, gak ono cacate balas, pokoknya sempurna api.
tok. Mangkane lahir langsung dihormat, diperingeti kelahirane, namine maulid. Mergo ada jaminan lahir sampai wafat pasti baik, awal sampai akhir pasti baik. Anek kula sampean gak ono jaminan mesti apik. Mangkane lek wong pagendengan pagendingan, tak pikir pagendengan berarti lak gendeng kabeh. Lek wong pagendingan boten diperingati kelahirane, tapi sing diperingati kematiane, namanya haul. Soale wong pagendingan kene iki gak ono jaminan mesti apik. Makane lek kate diperingati dinteni matine dhisik. Sido apik temen tagak. Lek sido apik ya diperingati haul. Lah nek ternyata gak sido apik ya gak diperingati. Sak apik-apike wong lah kok matine elek, gak ono sing gelem ngekholi. Nggih napa mboten? Saapi-apike wong pagendingan mesti ana eleke, nggih mboten? Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada jeleknya. Wis wong paling apik sak pagendingan ya Mbah Yai to nggih. Wis ngono ae. Lah Mbah Yai iki mesti duwe masa lalu sing ana eleke. Mbah Yai kuwi mbiyen pas mondok tahu gasap sandal. Nggih Mbah Yai. Padha. Malah tau no warung mangan onde-onde papat bayar loro. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada jeleknya, dan setiap orang jelek ada harapan untuk punya masa lalu yang baik. Mulane kula sampean gak oleh suudzon nanggone sapa ae. Lah rumangsamu nek wong apik terus gak ana eleke. Nek wis kiai terus mesti apik tok gak ana eleke. Sapa ngomong pret no? Ya aja atik ditambahi pret ala wis. Iki wis mewakili. Tak baleni. Rumangsamu nek wis kiai terus gak ana eleke ngono ta. Ya wakeh eleke. Kaya aku ngene iki elekku ya sak pirang-pirang. Sakingane sampean gak roh. Umpama sampean roh elekku, paling ya gak kelem ngrungokno omonganku. Sing paling roh elekku ya bojoku. Nek bojoku roh sak apa-apaku. Makane aku dikongkon ceramah ndok ngarepe wong puluhan ewu, wani tok isine aku. Puluhan ribu jamaah saya suruh ceramah, wani aku. Tapi aku kon ceramah ndok ngarepe bojoku gak wani. Lha ndekne roh elekku kok. Misale ndekne tepak ngambek, tepak gondok terus tak lungguhno. Ayo lungguh, plek, langsung tak ceramahi. Assalamualaikum. Aku salam gorong mari wis diprek ninggal nyengkreh. Yo, ngene iki ana sing batin. Mosok sih bojone kiai atik gondok barang. Lha rumangsamu wong wedok ini dadi bojone kiai terus apik terus suwole hawah. Terus nek mlaku ning ngarepe bojone brangkang. Nek ngomong halus, punapa panjenengan badhe ngersakaken dahar sak menika ngono ta? Iki lho ngalami langsung. Wong wedok diapa-apakno ya tetep wong wedok. Mulane kula sampean gak oleh suudzon nang sapa wae. Soale kula sampean iki gak roh wong iku apike sak pira, eleke sak pira. Sing roh cuma Gusti Allah.
ana wong kae cilik apik, gedhe yo apik, dewasa yo apik, bareng tuwa metu eleke yo akhire mati elek. Ana wong kae cilik nawakal, remaja nawakal, dewasa tambah nakal, bareng tua-tua tobat, taubatan nasuha, matine mati apik. Ngono lho Bu. Lah saiki lek wong iku apike sak pira eleke sak pira gak cetha, gak ana sing ngeruh. Lah iku nek tepak ana kematian iku Wak Mudin kok pidato. Derek-derek almarhum niki tiyang awon napa sae? Sampeyan lek ditakoni ngono ku ya jawab sae ngono. Lho, engko dhisik. Aja kesusu sampean. Iku ana pertanggungjawabane lho meneh nduk akhirat. Sampeyan dijaluki pertanggungjawaban, soalnya sampeyan niku saksine Gusti Allah nang donya. Ya lek wonge apik, Pak, sampeyan suksene apik. Lah nek wonge elek wadik sampeyan sae, iku meneh nduk akhirat lambemu ditapuki malaikat. Wong elek kon suksene apik. Lho ana pertanggungjawabane iku. Lha terus ya apa? Niku wonten perdane, wonten undang-undange. Sapa sing gawe undang-undang? Kanjeng Nabi. Sampeyan lek weruh wong kok ahli salat, saksenono iku wong apik. Sampeyan weruh wong kok gak ahli salat, ojo disakseni apik. Dadi ukurane salat, apan wonge ahli salat mati kok disaksekno almarhum niki awon apa sae nanti getno sae. Lah nek wonge gak salat almarhum niki sae napa awon? Lho sampean ya aja jawab ngene, nggih duka Wak Mudin ya kadang-kadang sae, kadang-kadang awon ya aja ngono. Niku kakean ngomong sampean. Terus ya apa? Modine ae aja atik takon. Bingungno wong kok. Lho, ngrepoti, kate jawab sae kok wonge gak salat, berarti melanggar undang-undang. Kate dijawab awon tonggo. Ayo makanya sing bener ya apa? Modine ojo takon. Derek-derek monggo dibudalaken ten kuburan wis. Lah nek keluargane protes, Wak Mudin kok gak disaksekno? Lali. Beres. Ukurane iku salat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sampean tak kandhani salat iku kaya arek sekolah. Arek sekolah sing apik iku arek sekolah sing sregep mlebune, masih gak pinter areke tapi mrebune sekolah iku sregep, arek apik disenengi guru. Wis ta lah masih gak patek pinter tapi sregep mlebune. Halo, ana wong masih salate gak iso khusyuk tapi sregep, iki luwih disenengi Gusti Allah. Ya iku wong sing apik. Saiki ana arek sekolah cawerdas, pinter, tapi bolosan. Bolos. Arek elek iku, gurune gak kira seneng. Ana wong ngaku salate iso khusyuk. Apan salat usul. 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 Fardol. Sik takbiratul ihram nek ngangkat tangan nyengkah-nyengkah. Malaikate melayu wedi kesampluk. Saking khusyuke. Lek sendakepe sampai melungker kaya urang digoreng. Allahu Akbar. Tapi salate arang-arang, bolosan, elek iku Gusti Allah gak seneng blas. Paham? Paham. Makanya sing digawe ukuran salat sregep ngono ae, khusyuk gak khusyuk urusane Gusti Allah engko. Padha karo arek sekolah sregep mlebune, pinter gak pinter urusane Gusti Allah. Sing penting sregep sekolahe. Padha karo sampean Bu, duwe anak, masih nek ngomong nang wong tua iku gak patek iso basa, tapi nek diperintah nurut. Sampeyan wis seneng sampean. Timbang anak pinter basa nang wong tua, tapi nek diperintah ndablek. Senengan sing nurut masih gak patek iso basa. Nak, apa Bu? Ibu tukokno brambang nak, katanya nyambel kentekan brambang. Kok mrene duwe Bu? Budal jerantal.
gak suwe teko oleh brambang temen. Lah nek ngenakno nang ibune apik diuncalno. Iki Bu brambange kerotok. Tapi ibune sik oleh brambang, sik iso nyambel, anak dikongkon sik nurut. Seneng sampean. Timbangane sampean duwe anak pinter basa tapi ndablek. Nak, dalem Bu. Rene yo Nak. Inggih ngestokaken dawuh. Mara nang ibune ku ngesot mlakune. Saking sopane. Bareng totok ngarepe ibune, wonten wigatos punapa nggih kula dipun timbali. Nak nang toko dilo Nak, ibu tukono brambang Nak kate nyambel. Nyun pangapunten Ibu kepareng badhe matur. Gandeng wekdal menika kula nembe saya, Ibu kula aturi monggo tumbas piyambak mawon. Kowe ndek anak ngono kudu njejeg cangkeme to. Ngaji yang ngono. Ngaji sing apik iku pokoke sregep. Ana pengajian berangkat, ana pengajian berangkat, ana pengajian berangkat. Mas yo gak paham ceramahe, gak apa-apa. Sing penting wayahe wong guyu melu guyu. Mengko nek maring guyu takono sebelahe, apa sih sing diguyu mau? Lah ngono. Gak kudu paham kok, wajibmu iku ngaji, gak wajib paham. Paham? Halo. Wajibmu iku ngaji, gak wajib paham. Pokok sampean ana pengajian berangkat. Wis, dosa sampean resik di sepura Gusti Allah. Lha iki sing janji Gusti Allah dhewe kok. Dosa-dosanya diampuni sebelum dia beranjak dari tempat ngajinya. Kaya ngene iki lho, sampean gorong ngadeg teko nggon lungguh sampean lho. Wis di sepura kabeh dosane. Kaya zikir bareng ngono iku. Bu, ana majelis zikir melu, ana istighosah melu. Ngono ae, gak ngerti artine, gak apa-apa, wis melu ae. Sing penting mantep, apik, yakin lakoni. Kok sampean sing mimpin lho kadang-kadang gak ngerti artine. Sepurane Pak Mudin. Wis pokoke modal pede ae. Yo gayane tok gobek-gobek takoni, artine apa Pak Mudin? Mbuh. Loh, ngertimu gak penting, sing penting ngertine Allah sing sampeyan zikiri. Ngono lho maksudku. Pengajian gak paham ya wis pokoke baudal ae. Aja atik pele-pele. Nek sampean nak pele-pele, ya nonton-nonton sing ceramah sapa. Nek sing ceramah seneng ya berangkat. Lah nek gak seneng ya males. Enten sing ngoten niku. Kabeh oh yang ini ya penuh masih dongsong-dongsong isor gedang ya berangkat aja. Soalnya sing ceramai mbok sapa no. Ayo tonton sampai dongsong-dongsong isor gedang, sampai ndoprok-ndoprok ndokono wis. Ayo coba. Zaman rodok minggir untuk mundur. Kakean ngomong. Halo. Zikir yang ngono wis salah gak ngerti artinya apa-apa melu ae. Nah, sholawatan yang ngono pokok ono sholawatan melu arep-arep syafaat Kanjeng Nabi. Aku sajane seneng tapi gak ngerti artinya gak popo wis salah melu ae. Kok sampean iki lho sing nang ndukur panggung iki lho sing seragame kuning ireng gorong lunas iki lho. Iki rumangsamu nang paham artine sing diwaca kabeh no. Tontok praene lo gak meyakinkan. Iya oleh gaya tok gelo-gelo ambek metawon teng. Tahirul qalbi naqiyun zakirun lillah. Artinya apa Mas? Mbuh. Al-Mustafa Sofi Sallallahu alaihi Allah. Artinya apa Mas? Karo gak popo. Wong iku dalan supaya kula sampeyan parek nang Kanjeng Nabi. Wong parek nang Kanjeng Nabi, sekarang kita udah apa namanya Rasulullah udah wafat. Kita nggak pernah memetui Rasulullah. Wis tak lah sakarepku. Wong sampean karing ngrungokno ae kok.
Lah caranya gimana? Sana ziarah ke makam Rasulullah. Sapa wonge ziarah ning pesareane Kanjeng Nabi iku padha karo sowan nang daleme Kanjeng Nabi nalika Kanjeng Nabi sik urip. Lah pesareane Kanjeng Nabi iku nang Madinah. Samane gak ro Madinah iku kulone Madiun. Ya pokoknya teko Madiun iku ngulon terus engko mesti tutuk Madinah. Cara becak ya 8 tahun setengah lah. Nah, kalau mau ziarah ke pesariannya Rasulullah di Madinah belum bisa karena potonganmu kan tidak gablek duit. Halah wis salah ngaku wae. Lek dhuwitmu akeh, lungguhmu gak kira ndoprok nduk kono. Wis salah manuto. Carane ya apa? Ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Ngono, ngipi ketemu Kanjeng Nabi temen. Sapa wonge ngipi ketemu Kanjeng Nabi hakul yakin iku ketemu Kanjeng Nabi temen. Soalnya setan ku gak iso ngembo dadi Kanjeng Nabi ku gak iso. Cuma gak sembarang wong iso ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Hanya orang-orang yang hatinya bersih, wonge gak duwe syirik, gak duwe dendam, gak duwe mangkel, gak duwe hasud, terus kekasihnya Allah, kekasihnya Rasulullah. Ono sampean yo tau ngipi tapi ya potok luwak, garangan, codot, macan rembah, di uber-uber gendruwo. Lho, ancene ngipi ku ngelek setelan dhewe-dhewe. Wong apik ngipine ngipi apik ketemu wong apik. Wong elek ngipine yo ngipi elek ketemu wong elek. Makanya lek ana tangga sampean wonge gak tau salat, Ramadan yo gak poso, ambek tangga yo ruwesek sreking gak gelem rukun, atik medhit pisan. Enten mboten? Wonge teko? Lho nggone ndoprok ngisor taning panggung. Ning panggung. Wong nggih celana ta sarungan? Sarungan. Kopian ta gak? Kopiane putih ta ireng? Sing ndi sih? Oh iki berarti sepurane ya ana sampean misale duwe tangga wong ini wis gak salat, Ramadan yo gak poso, ambek tangga yo ruwesek gak kelem rukun nang medhit, pengajian yo gak tau ndukung, selawatan yo gak tau ndukung, tukang resek. Lah kok cerita jarene aku mau bengi mari ketemu Sunan Kalijaga. Petung turunan aja percaya sampean. Gak mungkin ketemu Sunan Kalijaga, paling ketemu Sunan Jogokali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising niku. Nah lapo Sunan Kalijaga metuki wong kaya ngono dapurane. Ngono nek wong apik iku ngipi ketemune wong apik, ketemu barang apik. Nek wong elek yo ngipi ketemu wong elek. Perkara elek ngono, wong apik iku ngipi ketemu wali, ketemu ulama, mimpi melihat matahari, mimpi melihat pelangi indah di langit, mimpi mangku bulan, ngipi mangku Anwar Zahid. Lah nek wong elek iku ngipine ya wis diuber-uber gendruwo. Wis petuk Nyi Blorong, Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Etan, Nyi Roro Tengah, Nyi Roro Pojokan, mak lampir dene pelet wala ali wasabi ajmain. Wong saiki kadang-kadang ana sing ruwibet perkara ngimpi yo. Iki apa artine? Ana prawan ngipi dicokot ula. Takokno terus rondo ngipi dikrokoti garangan. Lah nek kula sampean ngipi ketemu Kanjeng Nabi yo gak iso. Ya apa cek parek nang Kanjeng Nabi. Sing akeh maca selawat nang Kanjeng. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Sampean maca ning maca selawat nang Kanjeng Nabi, iku tuh nyambung, Bu. Sampean maca selawat nang Kanjeng Nabi iku tembus, nyambung nang Kanjeng Nabi. Gak ana wong sing luweh parek nang kula sampean ngungkuli Kanjeng Nabi ku gak ono. Wong sing paling parek ning sampean niku bapak ibu kandung. Bapak ibu kandung iku parek nang sampean, tapi sik kalah parek ambek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku sayang nang umate, cinta nang umate, pewarek nang umate, dipantau terus kula sampean iki. Sampean salat niku ana maca selawate, nggih. Kapan diwaca tepak apa? Astagfirullahaladzim, kok gak nyaut ya. Wong apa desae mau?
Wong pagendingan ki sing wedok ayu-ayu tapi oon. Jawab talah nek ditakoni. Saman salat iku lak ana maca selawate, nggih. Diwaca apa Allah? Tahiyat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saman maca iku kok atine saman eling Kanjeng Nabi, seneng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi rawuh. Mulane omah sing paling akeh barokahe, omah sing paling gede barokahe iku omah sing sering dinggoni salat sunah. Lapo? Mergo sering dirawuhi Kanjeng Nabi. Sampeyan sholawatan mahalul qiyam, ya Nabi salam. Astaghfirullahaladzim. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Nah, niku Kanjeng Nabi rawuh. Makane ya Nabi salam alaika, wahai Nabi, rahmat salamnya Allah, kesejahteraan selalu tercurah kepadamu. Loh, kepadamu itu ada pada depan. Nek gak ada pada depan kepadanya. Padha karo ngene lho. Aku cinta kepadanya. Ini berarti areke gak nduk kene. Tapi nek aku cinta kepadamu. Ini berarti nduk garepku, paham? Makanya sama nek maca selawat, sampeyan takzim, atine sampeyan seneng, Kanjeng Nabi rawuh. Rasulullah datang dengan membawa kerinduan, dengan membawa cinta, tersenyum mesra kepadamu, bangga punya umat seperti dirimu. Mulane sampean sing hormat sing takzim dirawuhi Kanjeng Nabi kok sholawatan ambek joget-jogetan ngono kira-kira Kanjeng Nabi senyum ta melengos. Lah sampean kadang mahalul qiyam karo gendera mbok obat tapi war. Lah ngono ku kira-kira Kanjeng Nabi senyum bangga ta melengos kira-kira. Sholawatan ambek dirawuhi Kanjeng Nabi kok ngono. Wis sing hormat sing takzim, apa enggak boleh sambil gerakan-gerakan? Boleh, tapi tetap etika adabnya dipakai. Apalagi kalau itu gerakan syahdu, hanyut dalam sholawat, gerakan refleks, monggo ndak apa-apa. Kayak sampeyan wiridan, wila otomatis loh sampeyan obah, gak tek dioyok-oyok ya ubah-ubah dhewe. Sampeyan mari sholat ae lho, mari sholat. Astaghfirullahaladzim. Iki otomatis kan, ora usah katik dioyok-oyok. Kadang ono sing maju mundur kok gerakane. Kok ngantuk? Iki saking syahdune, saking nikmate, gerakan refleks. Halo. Wis nyawang aku ae. Lah kok para habaib kok Habib-habib lek mimpin sholawatan kok ayo semuanya tangannya diangkat ke atas. Lho kok atik ngene-ngene ngono iku oleh ta gak? Lho oleh. Iku Habib-habib iku, kiai-kiai iku mengajarkan kepada kula sampean. Sholawatan atik tanganmu dikongkon ngene, mbok gak digatekno kok. Iki ana filosofine lho, aku ngene-ngene Habibe langsung teko kok. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, iki ya kaya Habib Soleh ngene iki. Engko lek atik ngajak sampean, semuanya tangannya diangkat ke atas. Kadang-kadang sampean digoda, yang punya HP flashnya dinyalakan. Saya doakan bisa beli HP baru lagi. Mosok menyalakan flash tok iso tuku HP anyar. Yang punya HP, HP-nya tidak dinyalakan flashnya, awas hilang, gak ngira. Hilangnya yang perkara dicolong copete lho kono iku lho. Iku asline ngajak semangat ning gone sampean. Halo.
biar majelis ini lebih syiar. Lah terus apa Habib tangannya watik ngene-ngene, ayo semuanya tangannya diangkat, sallallahu ala Muhammad. Boleh enggak? Boleh. Iku abae iki ngulangi sampean. Wong pagendingan iki bayangno tanganmu ngene-ngene iki mergo lapo? Mergo dirimu iki megap-megap ning neraka. Kan potonganmu ketoke neraka. Mudin ngolah ngalih lungguhe. Wis nang kene ae Pak Mudin. Nget lah gara-gara Mudin pindah terus aku gak digatekno kok. Padahal waktu ini mahal. Aku di sini cuma setengah jam. Zaman gak melu urun aja atik cerewet. Iki sampean dikongkon bayangno, lapo tanganmu ngene-ngene iki. Wong pagendingan, iki bayangno nek dirimu iki mencep-mencep nduk neraka, kan pantes. Kowe rasa usung-usung panganan, Bu. Wong gedang godhog yang mbok pamer-pamerno wong. Karuan lek ngendumi kabeh ngono karuan. Lah mek orang ember gak kebek sisan. Karuan nek ngendumi kabeh, ndumono kabeh gak apa-apa. Gedang godhog ngono pokoke sing mangan iku tak dongano keselek gak iso balik. Engko sampean malah gak gelem selawatan, gak ngono ngaji. Ayo balekno. Mesisan nek gak mangan siji gak mangan kabeh. Wis ngono ae. Setuju? Setuju antene sampean gak kebagian kok. Wong tak terangno iki lho. Mulane tanganmu dikongkon ngene-ngene iki, kae mbayangno megap-megap ning neraka. Ya Rasulullah, kula niki megap-megap ning neraka Kanjeng Nabi. Niki tangan kula niki jenengan saut Kanjeng Nabi. Niki tangan kula niki jenengan saut. Khudh bi yadi ya Rasulullah. Genggam tanganku ya Rasulullah. Gandeng aku menuju ridha Tuhanmu. Gandeng aku menuju rahmat Allah. Gandeng aku menuju surga. Mulane tanganmu ngene-ngene iki tanganmu njaluk disaut Kanjeng Nabi. Rumangsamu ki syukur ngene tok. Lah kowe keliru kok kowe selawat ngono kowe ora ngerti filosofine. Malah kadang-kadang kowe nek dijak selawatan tanganmu gerakane over keliwat. Wong tanganmu sampe ngene ya. Lah aku takon jawaban sing jujur. Tanganmu ngono kuwi mergo selawate atau mergo tabuhane? Ngono to Beb njajal. Ayo coba nek gak dikai tabuhan, kowe apa iso sampe kuwi gerakanmu ora mergo selawate, tapi mergo tabuhane. Lah lapo atik dikai tabuhan? Potonganmu iki nek gak dikai tabuhan, gak kira iso ngelumpuk wong sakmene akeh. Ayo coba Bib Soleh mangke tolong jenengan jak sholawatan. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad tahalu bil qad wa tanfariju bihil qurbat wa qudba bil hawaij wa tunalu bihil raqaib wa hasnul khatim istasqal ghamam bi wajhil karim wa ala fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Sampai jam 12 ngoten terus. Ora usah dilagokno, ora usah ditabuhi. Nah, ini kreativitas dan inovasi para habaib, para kiai untuk kembali menggelurakan semangat sholawat di tengah-tengah umat. Soalnya akhir-akhir niki maaf sholawat udah mulai memudar. Biyen jenengan sealit ini kuliah malam Jum'ah dek masjid, dek langgar do sholawatan, maulid ad-dibai, maulid al-barzanji, maulid syaraful anam. Nggih napa nggih? Saiki kan wis mulai sepi nek malam Jumat wong sing gelem dibaan iki wis arang-arang. Lha iki nek gak dikemas model kaya ngene iki, pletes suwe-suwe gak ono sing sholawatan. Makanya dikemas ngene iki. Lho, lagune iku ket biyen wis sampean gawe kok, Bu. Tunggale lagu sing digawe arek-arek iki lho. Alamate ana
saleh iku papat. Kuwi lagune rakyat biyen wis mbok gawe dibaan to. Ya Rasulullah salamun alaik. Terus ni wadaraji. Terus atfata yajiratal alami. Diwal lho kuwi rakyat biyen wis mbok pujian to lagu kuwi. Nahnu jiranum bidzal harami haramil ihsani wal hasani. Ket biyen wis mbok unggo. Lah saiki kadang dirusak ambek sing nom-nom kuwi kaping telu asih ing bocah cilik-cilik tok ganjel untumu. Lagi sing jenenge ngerusui majelis model ngono kuwi. Nek lagune ket biyen wis mbok nggo kuwi lagu kuwi. Lah tunggale kuwi Joko Tingkir Wali Jawa Kali Joko. Kuwi laket gebian wis mbok nggo to kuwi. Salatullah salamullah. Asline lagu-lagune sampeyan kuwi wis mendunia. Saman ngerti grup band terkenal Jakarta legendaris jenenge Kos Plus. Kuwi gawe lagu ki tiru wong pagendingan. Allahumma sholli wa sallim ala. Kayak dirubah dadi kolam susu kae. Bukan lautan hanya kolam susu. Kuwi tiru wong pagendingan kuwi asli. Rane sing ngerti aku tok. Kowe ora ngandel ya wis tak antemi sisane kok. Iki kreativitas mulane terus dikei tabuhan karo solawatan, dikei siiran-siiran yang isinya petuah, isinya nasihat-nasihat agama. Ora syukur siirane, kadang pantun. Sing apa kuwi iwak bandeng iwak apa bareng ngono kuwi. Lah iya kuwi isine rak nasihat. Yok ben gak monoton, biar variatif, isinya nasihat-nasihat sing digawe para wali biyen nggo dakwah iso nyebarno Islam ning masyarakat nganggo metode ngono kuwi. Mulane sampai saiki Islam nyebar mergo carane apik. Lah kaya lagu Tombo Ati gek piye nek mbok pujian to. Allahumma sholli wa sallim. Lah terus kreativitasnya konco-konco sing hadroan niku diinovasi ben asyik ngono lho Bu. Saman ben betah suwe solawatane. Lagi nek Habib-habib ora kreatif, engko solawatan kalah karo dangdutan. Lagi kadek nganggo ngeplaki rebana ki hukume piye? Apik timbang ngeplaki ndasmu. Lah wong Kanjeng Nabi wis karuan merintah. Kowe nek nikah no masjid, a'linun nikah. Ramekno nikahmu wi umumno. Kowe no masjid terus wadribu alaihi dufuf karo nabuana terbang. Oleh nabui terbang no masjid kuwi. Lah nek nani ana sing viral no gone medsos wong ngamuk-ngamuk gara-gara remaja-remaja do hadroan no gone masjid iki pancene ngopine kurang kentel. Oleh apa maneh no kene ya tambah kolen. Sing ora oleh lek mbok jogeti kenemenen kuwi lho sing ora oleh. Wong Kanjeng Nabi rawuh wae kok. Wong Kanjeng Nabi senyum apa melengos kira-kira? Sing kulino ngobetno gentiran. Kadang mbek didudul-dudulno bokong kok. Engko nek terus senggolan dadine tawuran. Apa bedanya majelis sholawat dengan dangdutan lek ngono engko akhire? Paham mboten? Tertibno beb ngene iki kudu ditertibno. Nek Habibe ape ngomong kaya aku kereng ngene iki ya ora bagiane. Bagiane Allahumma sholli wa sallim wa barik kan ngono. Ana bagiane dhewe-dhewe.
Kan ngapunten Beb kula niku sekedar mencontohkan. Ngono nek aku selawatan tenan ya suaraku elek. Tapi timbang suaramu ya sik mending. Nyatane aku duet ambek Habib Bidine oke ya. Pemane terima ambek ngene-ngene iki. Yes. Enteng kok. Meneng to meneng. Pokoke Habib ini bar takjak guyon ngene iki biasane langsung viral, Beb. Nek sabar, nek ra sabar ra payu. Kowe meneng kowe iki urusanku ambek beliau-beliau. Kowe ra levele kowe. Kowe iki sok belajaran. Sing penting ngiringi habaib sing ikhlas, menggelorakan kembali sholawat, menggelorakan kembali cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, nyuwun tulung niku Kanjeng Nabi rawuh kudu sing tertib, kudu sing khidmah. Mosok dirawuhi Kanjeng Nabi kok terus kaya ngono. Nggih. Lho, mbok apakno kok iso nangis wile. Kowe nek urung dijejeli pentil ya ora ngira meneng kok. Wong pengapesane pentil kowe. Kowe to ngandel aku nek digawa rono, no peteng-petengan kono nang ditrogohno ngene. Engko lak meneng. Apa wae kapan urung kethuk pengapesane, ra ngira meneng. Wes dikandani kok. Tambah banter lek mbok cethoti. Ra ngandel diomongi wong. Lah ngono nek digawa lah ngono heeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes kok malah masih cah kuwi. Lihat aku dong. Halo. Halo. Lah wes saiki ayo ngene. Kula sampean kon nyonto nang Kanjeng Nabi. Nyonto apane? Akhlaqul karimah. Bareng. Akhlaqul karimah. Mana? Nah, dan itu juga sudah diproklamirkan oleh Rasulullah. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya aku hanya diutus untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Ngono lho. Lah sampean sering krungu akhlakul karimah. Malah sering ngomongno akhlakul karimah. Tapi sampean lek ditakoni, akhlakul karimah iku apa? Ya akhlakul karimah. Lah iya akhlakul karimah iku apa? Ya pokoke akhlakul karimah. Makanya sampean cek weruh, saiki tak omongno sampean tirokno. Definisine akhlakul karimah. Sampean tirokno nggih? Sing melu nirokno tak dongakno telung dina engkas rezekine lancar. Duwike akeh. Minimal gampang golek utangan. Atik emoh lho. Apa sampean njaluk didongakno kangelan golek utangan? Malah bingung kaya gayane. Sing gak melu nirokno tak dongakno engko apan turu titenono gak eling apa-apa meneh apan ngising titenono sikilmu ketekuk ya ambek sembucung ya metune pendeng-pendeng masih nang WC duduk ya tetep ketekuk sikile kok. Ayo ditirokno nggih. Akhlaqul karimah adalah jiwa sehat dan kesadaran yang melahirkan sifat-sifat kebaikan. Rawahu Anwar Zahid. Eling-elingen engko dadi pertanyaan sing iso jawab hadiahnya sarung cap. Eling-elingen Nes menang engko sik pokoknya engko sing iso jawab oleh hadiah. Wes ayo saiki dieling-eling apa mau salahe mau gak ada mbok eling-eling kok. Kula iya ya kula sampean niku dikongkon nyontoh akhlake Kanjeng Nabi. Nah sekarang banyak orang yang salah, yang dicontoh hanya tampilan luarnya. Halo, sing dikengken nyonton niku akhlaknya,
perilakunya, karakternya, tindak lampahe, bukan tampilan luarnya. Kanjeng Nabi ngingu jenggot, iya memang ngingu jenggot itu sunnah, iya sunnah muttafaq alaih. Tapi nek wong Indonesia kan yo nontok-nontok dhisik. Wong Arab iku jenggote ketel, apik kalau dirapikan tambah keren, tambah handsome, makin ganteng, makin cool, ketok gagah kayak ngene iki. Apik. Jenggote apik. Lah jenggotmu cuma 2 lembar. Mbok dawakno ngruwis, keterak angin malah korat karet. Guyokno wong. Nonton lek kaya Beb Soleh ini. Kan apik nek dirapikan. Malah ketok gagah. Ngono lho. Lah wekku yo ngruwis kok. Tahu tak dawakno aku kudu guyu nek pas ngoco. Ngono lho. Paham mboten? Kanjeng Nabi pakaiane jubahan sorbanan. Iya. Tapi lingo sampean, sing jubahan sorbanan gak Kanjeng Nabi tok. Abu Jahal yo jubahan sorbanan, Abu Lahab yo jubahan sorbanan. Lho berarti lah padha, beda. Bedane nduk endi? Rungokno. Jubahan sorbanan. Sikap ramah, wajah cerah, senyum indah, bersahabat, bersaudara Kanjeng Nabi. Jubahan sorbanan, wajah angker, kereng, nyaprut, betutut, wajahnya kemerawuk, jemotos. Abu Jahal, Abu Lahab. Jubah itu budaya orang Arab yang laki-laki itu pakaiannya jubahan sorbanan. Rasulullah menghargai budaya lokal. Aturan dan undang-undang dalam berpakaian: 1. Nutup aurat, 2. Suci, 3. Sopan, beradab. Soal model terserah. Lah wong Arab modelnya jubahan sorbanan, Kanjeng Nabi nderek jubahan sorbanan. Umpomo Kanjeng Nabi iki kok hidupnya ndok Lamongan, mungkin pakaiannya Kanjeng Nabi ya kaya bapak-bapak wong pagendingan ngene iki. Loh, itu pakaian ala Rasulullah. Iya, nutup aurat, suci, sopan, wes. Yo ngono kuwi pakaian ala Kanjeng Nabi. Apa gak oleh jubahan? Bagus jubahan. Nek sampean salat jubahan apik, selawatan jubahan apik, zikir istighosah jubahan apik sampean. Merek jubahan. Merek jubahan. Kate nyemek iwak keliru. Bingung, lagi tambah tak ingoni banteng kok ana lele samene gedene. Menek klopo jubahan. Saman durung oleh klopo ya klopomu loro meletus karo kan. Iso puklek sak danganane. Ngono lho. Lah nek kaya ngene iki keren. Sholawatan, mimpin sholawatan, jubahan keren. Ngono lho. Nah, saiki dadi polisi kaya kuwi, dadi tentara neng jubahan, gak iso nggodak maling. Lho ki pakaian Pak polisi karo Pak tentara Babinsa, Babin Kamtipmas, kuwi pakaiane wis ala Rasulullah. Yo ngono kuwi, nutup aurat wis, suci wis, sopan wis. Yo ngono kuwi wong pancen polisi, bukan jubahan. Uber-uberan karo maling yo keri umat. Paham ora? Ngono lho. Oh sing Pak Habib pinggir dhewe iki yo turunan Arab ya sarungan biasa, ora kudu jubahan. Iki kan rontok menggaya. Pantes le tambah wibawa. Ngono lho. Lah nek aku padha karo dirimu. Yuk sekali waktu ya. Saya kalau umroh di Makkah di Madinah sering jubahan saya. Lihat kalau nggak percaya di channel YouTube aku juga ada, Anza channel, di IG juga ada. Iya saya kalau lagi umroh di Makkah di Madinah saya sering jubahan saya. Tapi kalau pengajian kayak gini rasanya
Mu tak antemi pisane kok. Ngono lho. Jok salah sampean. Ya apik. Sing penting nutup aurat, suci, sopan. Soal model terserah. Sama aja salah. Kanjeng Nabi nek korban, ibadah korban kae mbleh unta. No Arab kewan sing daginge akeh, gede, halal kuwi unta. Lah nek nggone Lamongan yo sapi kebo kuwi. Kewan no daerahmu sing gede daginge akeh halal. Aja maksa-maksa. Mau Kanjeng Nabi lek korban boleh unta, aku pengen sing afdol. Pokoke kudu sing paling afdol. Maksa korban boleh unta. Tambah di penjara sampean tangkep polisi. Lah sampean oleh unta teko ndi gak nyolong teko kebun binatang. Sing dicontoh ki akhlake. Nah, di antara akhlake Kanjeng Nabi, wong pagendingane gorong ngerti. Saiki hitungane ku per menit. Meneng ta? Sapa ngomong larang-larang? Kowe nek pengen murah, mudin kon ceramah ayo Din, munggah. Nya gentenano aku tak mulih. Monggo Pak Mudin, aku tak mulih Pak Mudin. Kok ya larah murahnya karek kualitas. Meneng ta sampean ojo nggarai ayo. Lah di antara akhlake Kanjeng Nabi ku apa? Wis sing paling terkenal yo apik nang wong apik nang wong elek. Diapiki wong yo bales apik, diweleki wong yo bales apik. Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo, wong apik wong elek tangga apik tangga elek kanca apik banter kanca elek dulur apik dulur elek bojo apik bojo elek temenan kok. Iki lek gak wong pagendingan gak kira iso. Ngapunten nggih, ngapunten. Bu. Belajar nggih. Sampeyan duwe tangga nang apik, ono ambek sampean. Pokoke lek ketemu yo sapa-sapaan, wonge sampean mesem, wonge yo mesem, sampean guyu wonge yo guyu nang kena dijak gentenan. Wonge duwe gawe sampean bowo, sampean duwe gawe wonge yo bowo. Sampeyan nek duwe apa-apa wonge sampean kei, lek wonge duwe apa-apa sampean yo dikei. Nang wonge apik, nang sampean nang anak-anak sampean yo apik, yo gak tau ngilokno sampean, gak tau ngrasani sampean. Tangga apik ngono ku diapakno, Bu? Sing banter diapakno. Terus sampean duwe tangga nang kelakuane welek. Ketemu sampean sapa inu gak semaur, sampean takoni gak jawab. Mau sampean apik-apik, tekan ndi Mbak? Melengos. Wonge duwe gawe ping 5 lho, sampean bowo terus. Mari ngono sampean duwe gawe sepisan iki lho wonge gak bowo. Enten mboten tangga ngoten niku? Wonge teko? Nah, aku ngerti ya. Wonge saiki gawe seragam. Sampeyan lek duwe apa-apa ku wonge sampean kei. Tapi lek wonge duwe apa-apa sampean gak tau dikei. Sampeyan wis usaha apik nang wong iku mau ngedit nang sampeyan, atik sampean ku dirasani dielek-elek terus. Tangga ngono ku diapakno, Bu? Temenan diapiki. Latihan Bu nggih. Sampeyan duwe bojo nang apik ngono Bu. Wong ya sabar, ikhlas, setia, pengertian, tanggung jawab. Ambek sampean ku sayang. Sampeyan njaluk apa-apa ya dituruti. Atik loman. Nek nekeki blonjo iku luweh-luweh pokoke. Lebih lek ngekeki blonjo. Duwe blonjo sampean ijek bareng sampean dikeki terus. Sampean pengen apa-apa ya dituruti. Wong lanang ngono ku diapakno, Bu? Diapiki. Terus sampean duwe bojo nang kelakuane elek wis kewereng, nyengit, ngamukan, gak sabaran, nang gak nrimanan, dimasakno apa-apa salah rewel, masak ngene salah, masak ngono salah. Atik mau wedit. Duit blonjo wis dikekno sampean dijaluk meneh. Ayo wong lanang ngono ku diapakno, Bu? Sapa ngomong diracun ya mau? Ganti Bapak. Pak, sampean di bojo wedok nang apik ngono Pak, wis ayu, nang wonge sabar, ikhlas, ambek sampean yo sumayang, yo pengertian, nriman ngono Pak, dibelanjani pira-pira ku yo nrimo, gak tau protes, gak tau rewel, gak tau rumangsa kurang.
apik sabar ya gak tau ngomeli sampean gak tau ngilokno sampean manut ono ambek sampean wong wedok ngono ku diapakno Pak diapiki terus sampean duwe bojo nang elek kelakuane Pak wis cerewet ceguk cemburuan curiganan ngamukan dibelanjani pira-pira nang kurang atik neritis tangane iku terampil Pak ngoperasi sak celana sak kelambi dompet kopiah diedel-edel nah sampean diomeli bendina wong wedok ngono ku diapakno Pak heeh ijolno pedet oh, ana sing kae jarene kae cemplungno kono jare. Bu. Lek cuma ngapiki wong apik gampang. Iku cuma ngimbangi ngono ae. Sing angel iku ngapiki wong elek, nggih napa mboten? Lah, sing garai wong apik suwe mundhake. Iku mergo wong pagendingan iku gayane cuma gelem ngapiki wong apik tok gak gelem ngapiki wong elek lha nek kono ambek aku apik aku yo gelem apik ambek kono lha kono gak gelem apik ambek aku dikoken apik ambek kono cek enak nek kono apik ambek aku ya apik lha nek kono gak gelem apik ambek aku dikoken apik kenaan wonten mboten sing prinsipe ngoten niku wonge teko lanang ta wedok iku kudung coklat iku lho wonge Bu, soalnya kula sampean urip iki ya karo wong apik ya karo wong ayo talah sing banter bapak melu nyaut sampean aja metungkruk tok ditakoni gak gelem jawab kula sampean urip iki ya karo wong apik ya karo wong kaya pagendingan iki wonge ya ana sing apik ana sing umpama diitung temen pagendingan iki wonge sing apik karo sing elek luwih akeh sing nah kuwi wonge ngomong dhewe iku ambek wong apik ayo apik ambek wong elek ayo apik ae sapa ngerti mergo diapiki wonge kebuka atine akhirnya hidayah Gusti Allah mlebu bleng dadi apik wasilahe sampean lantarane sampean ngono lho Bu paham to ya aja apik nang wong apik tok wong elek barang niku terutama wong elek-elek iku ayo do diapiki titenono engko sak desa sing dadi apik tambah akeh. Nek kula sampean gak gayane, cuma gelem ngapiki sing apik-apik ngono iku. Berarti kula sampean dikongkon apikan karo sapa wae. Ayo eling ya, eling. Dawuhe Kanjeng Nabi kok lho, la tadkhulunal jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Awakmu gak kira iso mlebu swarga kejaba awakmu iman awakmu gak dianggap iman kejaba awakmu gelem rukun lho berarti sing iso mlebu swarga ya sing rukun-rukun ngono iku lek gak rukun masuk ibadah apik gak iso mlebu swarga tak baleni ya kudu sabar di bulan baleni ngomongi wong sing gak patek cerdas iku kudu sabar sampean gak kira iso mlebu swarga Bapak Ibu senajan ibadah sampean apik salat iku ya kewenceng sujud nganti bathuke benjut zikir nganti lambene jedir poso bendina sedekah nyah-nyoh wiridan turut ratan nanti gawanane tasbih ngelewer nanti puter terus wer nek wiridan iku gak mandeg-mandeg sulastri wer sumiyati wer samise wer sunarse wer berangkat haji tiap tahun budal umrohi seminggu ping 5 omahe kan Mekah apik ibadahmu wis gak usah nontok lampu iku mau sing dipikir ya apa adep nomor ono ae blelengen aku moh adep nomor ono ya wis ngono ae cek aku mbok sentrong ngono iku blelengen mripatku ngono moh ireng gak ya wis sotingane asline wis ireng kok
Diterusno tak gak iki. Lho, masih ibadah apik. Gak iso mlebu swarga nek gak iman. Gak dianggap iman nek gak gelem rukun. Lho berarti sing iso mlebu swarga sing rukun-rukun iku tok. Rukun karo sapa? Karo sapa wae. Rukun karo bojo, rukun karo anak, rukun karo mantu, rukun karo maratuwa, rukun karo besan, rukun karo dulur, rukun karo kanca, rukun karo tangga, rukun karo wong apik, rukun karo wong elek. Karo sapa wae dikongkon apik. Padahal rukun niku angel. Nggih mboten? Mergo menungso iku duwe sifat anania, ego, duwe nafsu. Makanya kadang dikongkon rukun niku angel. Aja kaget sampean ana wong padha pintere nang ora rukun. Iku gak mergo kurang pinter. Anjene rukun niku angel. Ana wong padha tuweke gak rukun, iku ya gak mergo kurang tuwek. Anjene rukun niku angel. Sepurane. Nduk pagendingan ya, ngapunten. Wong padha pintere tapi gak rukun. Wonten apa mboten? Wonten apa mboten? Wonge teko. Lho nggone ndopro ndok ngisor tanang panggung. Nang panggung. Celonoan tas sarungan. Kelambine lengan pendek ta lengan panjang? Kupluke pote ta ireng? Sing endi sih wong? Iki berarti podo islame gak rukun wonten apa mboten? Wonge teko? Lho nggone isor tane panggung? Sing endi sih wonge? Celonoan tas sarungan? Ya berarti ya iki niku barang sarungan kok. Podo NU-ne gak rukun wonten apa mboten? Wonge teko? Ndoprok ngisor tanduk panggung? Sing endi sih wong iki? Kelambine warna apa? Biru. Sing endi sih wonge? Gak ana kok sing biru. Oh iku layar iku. Oh arek kok. Ya wis nek wonge ndok kono ya wis. Wis jelas gak usah dibahas meneh. Padahal nek gelem rukun enak. Sing gelem rukun iki lho sing angel dadi gampang. Sing seret dadi lancar. Apan gelem rukun sing abot dadi enteng. Nek ijen abot tapi nek rukun ayo talah nyaut. Apan ijen abot tapi apan gelem kompak rukun dadi enteng. Kaya nggak pengajian ngene iki asline dari segi dana biaya enteng tak abot? Abot nek ijenan abot. Coba dihitung panggunge piro, ayo nyauto panggunge piro, kurang banter panggunge piro, sound sisteme piro, tukang syutinge piro, keamanane piro, konsumsine piro, solawatane piro. Wes ana sing kurang ta? Ayo coba baleni meneh. Bukti lek biayane akeh. Sewa panggunge, sound sisteme, tukang syutinge, keamanane, konsumsine, grup solawate. Wes iku ae sing dibahas. Abot. Tapi nek gelem kompak disangga bareng-bareng dadi enteng. Nyatane sampean cuma nyumbang 20.000 wis dadi. Ayo ya apa ora? Catetane jenengmu lek sik ana nang gone panitia. 20.000 wis iso nggawe pengajian. Mergo ngono lho. Sing gak enak iki lho iso dadi nek gelem nek ijen orae, nek rukun dadi. Coba sampean nang dapur Bu, ana ta bumbu dapur sing enak apa ijen-ijen? Ka ono, lombok gak enak, nek ijen lho, brambang yo gak enak, bawang yo gak enak, terasi yo gak enak, uyah yo gak enak, tapi nek rukun dadi sambel enak. Nek ijen gak enak. Ngene bapak-bapak nanti jarno ijen apa anane, gak enak, Pak.
bingung sampean mbek barangnya dililang-lilang ini kita apakno rek kok polahe kaya ngene kok iso kerencalan ngene iki ditutuki tak diuklek-uklek masa dicepetno lawang tak dicokotno kucing bingung sampean lho wong wedok ya padha Bu dijarno ijen ya gak enak dililang-liling ambek dikebuti ya ngono ya apa sih kok ngapa-ngop ngene iki gak enak tapi nek gelem rukun digathokno wis ta nek sing diguyu sing ndi sih lho iki tak sampe eno soalnya iki sampean wis mlebu ndongone tahun politik pol-polan nek itik-itik politik artinya pol-polan nek itik jangan mudah tergelitik sikapi dengan cerdik sampean udah lama terdidik agar hasilnya baik wes yang paling dadekno rawan niku pilpres nyun sewu capres cawapres yang sudah daftar di KPU ada 3 pasang kita yakinilah semua pasangan itu putra-putra terbaik bangsa nyatane sing klebu daftar yo mereka 3 pasang itu dudu pamanmu gak klebu daftar nang KPU yo berarti 3 pasang itu putra terbaik bangsa semuanya baik garis sampean seneng sing ndi monggo lihat dan perhatikan visi misinya program-programnya terus rekam jejaknya dan sebagainya nek perlu wong Islam istikharah njaluk petunjuk nang gone Gusti Allah endi sing paling apik sampean seneng ndi iku ya wis iku pilihan kok pilihane sampean gak padha karo tangga sampean karo kanca sampean ya ceke wong duwe pilihan dhewe-dhewe boleh beda pilihan tapi namanya kerukunan persatuan dan persaudaraan wajib tetap dijaga setuju ayo aja atik geger perkara beda pilihan capres cawapres yang mbok dukung dadi lho Pak sampean sing asale merek ya pancet sing beteti iwak ya tetep beteti sing tandur ya tetep sing ngarit ya tetep lah iya lek capres yang mbok dukung dadi terus sampean ngundak pangkat ngono ta gaya ngono ta terus dhuwitmu langsung dadi wakeh ngono ta lah yang ngono kok mbok rewangi petentengan mikir makanya lek wong cerdas ikhtiar ndonga ya Allah berikan kami bangsa Indonesia ini pemimpin yang terbaik pilihkan kami ya Allah mana pemimpin yang terbaik menurutmu ya Allah yang membawa maslahah manfaat dan barokah untuk bangsa Indonesia ngono wes kowe gak usah petentengan ngene capres iki ku ngene wakile ngene kok iki presiden ya Allah wakile ngene alah utekmu iku gak tutuk mikir ngono iku kowe tiwas petentengan yo gak ngefek berarti nafsu berarti tukaran karo kancamu nggih napa mboten nyantai ae sampean gak usah ribut bahas ngono iku oh iki nek calon presiden sing iki ngene wakile ngene oh iki wakile ngene presidene ngene oh ngene lapo buang-buang energi bahas ngono iku pokoknya sok wayahe pilihan melu partisipasi kewajiban warga negara diikhtiari diistikharai pundi sing sampean senengi ya siku nang blus ngono ae masih sabojone ra padha pilihane ya gak apa-apa sapa ngomong mari nyoblos pilpres terus nyoblos kakarepmu lah terus mari ngene sholawatan sampean niku kok ya ayo sik coba saiki aku kepengin weruh sakderenge Habibe mimpin sholawatan saiki adik-adik dulu yang sholawatan ayo yang bisa sholawatan suaranya bagus siapa ayo coba sebelum Habibe ayo coba tapi harus bagus harus bagus kalau ndak bagus aku mau ya kalau ndak bagus aku mau ayo udah kamu sini iki bagus tenan to ora iki suarane pokoknya kudu bagus suarane nek gak bagus aku mau diunggahno ya gak tak kaya apa-apa pokoknya saiki kudu selektif bukan berarti mereka nggak punya bakat mereka mungkin bakatnya di dokter mereka mungkin bakatnya di
tentara, di polisi, di bidang yang lain. Nanti Mas nyuwun anu mike satu Mas. Agene sayang. Rada rene nak, rene nak. Rene nak. Kopiahe sing apik sik. Ayo coba, ada lagi. Ada lagi. Mana? Jim. Coba. Yang bagus, kamu nggak bagus kok mau naik. Ntar, kamu. Ya, bener. Ayo sini. Sama kamu. Ya udah sini. Ini. Rene nak, rotok rene nak. Sini, kalau ditanya sama Abah, jawabnya harus keras, harus tegas. Kamu harus berani. Apa ngelatih mental kamu, apa pengen nguji bakatnya kamu, ya. Nek jawab sing banter nggih. Ayo, nganggo mic, sik. Ayo. Halo. Om, ekone dikurangi, Om. Halo. Operator. Woi. Eko sama bassnya dikurangi. Halo. Halo. Saya nak tak cek saya mikir nak. Om operator. Podo karo iki lho, podo karo sing tak gawe saiki iki lho setelane. Halo. Oh alah, operator sing gendong anak. Aku tiwas hola, halo. Motor suwon operator. Halo, udah gini. Enak-enak, sing banter nggih. Ayo pakai mic deketkan ke mulutnya. Namine sinten? Baim. Sing banter. Namine sinten? Baim. Kurang banter. Baim. Sekolahnya kelas pinten? Kelas 1. Kelas 1 apa? SD napa MI nak? MI. Sampean badhe napa sholawatan? Sampean badhe sholawatan napa badhe ceramah napa badhe azan napa badhe qori? Sholawatan. Saged sholawatan. Nganggo mic sentak sentuk. Saged sholawatan. Hah? Saged. Insyaallah dikon sing banter kok. Iki sik. Bukan gak banter moh aku. Namanya sinten? Azim. Rumahnya mana? Pasar sore iki pinggire pasar bengi bareng kuwi. Pasar sore iki ndi Zim? Hah? Ndi pasar sore? Sampean sekolahnya kelas pinten? 3. Kelas 3 SD napa MI? SD. Sampean pun gak ada HP napa dereng? Dereng. Yang wes sih aku takon tok kok. Sampean gak pengen gak ada HP? Nggih. Yang njaluk numbasne bapake to ibuke. Lah sampean tahu nonton HP napa mboten? Tahu. Ndamel HP-ne sinten? Bapak. Hah? Bapak. Oh, HP-ne bapak. Gak HP-ne ibu. Kak. Terus rambutmu iki kena apa atik ngeruwis nang ngarep. Ayo nek kopian sing apik ditutup lah ngono Zim, ganteng nek ngono. Saman sholawatan nggih. Ayo sing banter, ayo. Sing banter. Ayo sholawat apa? Ayo sing banter. Aja atik leren mikir to Zim. Wis wani maju kuwi wis duwe persiapan. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina. Sik, keselek njaluk ngombe masmu sik nomburi kono. Kamu namanya siapa? Baim. Ayo sampean sing banter. Ayo sing banter. Salatu wa salamu ala taha rasulillah. Salatu wa salamu ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Salatu wa salamu ala taha rasulillah. Salatu wa salamu ala yasin
Ah, kamu dapat 100.000. Mau nggak? Banter pakai mic nah. Urun duit. Siap Abdullah. Berarti ini orang nyanyi tok dene ngerti. Ayo, saiki sing garwa-garwane Kanjeng Nabi. Ayo sapa wae mau sing mbok sebutno. Mau lho sing nang Siti Saudah, Siti Romelah bareng mau lho Zim. Oh, jere. Ayo sapa wae ayo. Nyanyi saya mulai Khadijah. Ayo sapa wae. Sampan sing terakhir Juwairiyah mau lo eleng bora. Ayo sinten ayo. Prasida. Ayo sapa wae ayo. Ya wis putrane ayo putrane. Sayyid Ibrahim terus Sayyid Qasim terus Sayyid Abdullah terus Siti Zainab terus Siti Fatimah terus. Nah garwane mulai Siti Khadijah. Istri nek ora ngerti garwane istri. Yo kandani bojone. Ayo jawab. Ayo Siti Khadijah terus apa nih? Siti Aisyah. Hah? Siti Aisyah terus Siti Saudah terus Siti Romlah terus Sumiati ora lho ya Sumiati. Sampun niku apa Baim niku karo diapalne. Dadi sampean nyanyi niku karo diapalne. Oh, berarti ki istrine Kanjeng Nabi iki ngono carane nak, nggih. Sampean sing numbasne jas niki sinten? Leh, sing nukokne jas iki sapa nak? Ayah. Hah? Ayah. Nek tumbas nanti? Sopi. Hah? Sopi. Oh, Sopi. Ayahmu sing ndi ayahmu? Endi? Oh, iku sapa jenenge ayahmu? Ya wes. Kamu itu kalau ditanya sama abah yang cerdas. Ya udah ini ada yang ngasih hadiah ke kamu 100.000 tadi. Nah, disai nojas, disai. Sai. Sik to. Kamu minta sarung ndak? Tak. Oh, ditakoni kongkon sing banter minta. Tak. Sing banter nyuwun sarung napa mboten? Nyuwun. Mangke sarungnya diparengno sinten? Lah wong angger ditakoki melengak. Nah, ganti sana kamu. Kamu yang sebelah sana. Ya, sing banter namine sinten? Dirjis. Lah iki berarti balane Ipin Upin nih. Jarjis. Dirjis. Lengkape. Dirjis Muhammad Bilfat. Dirjis Muhammad Bilfat. Bapakmu sapa jenenge? Kiai Haji Abdul Majid. Masya Allah, putrane Mbah Yai. Daleme pundi? Siman. Lah lagi. Mbah Yai putrane Mbah Yai Majid. Masya Allah. Lah kula mbiyen ya sering ngaji Siman to. Aku mbiyen ambek abahmu ya akrab mbiyen ambek abahmu. Masya Allah. Lah kok dugi mriki kalih sinten sampean? Kalih sinten mriki? Kalih Pak Ali.
Hah? Kali Pakli. Kuwi palike. Nggih. Dibonceng sampean mriki. Nggih. Allah ya Karim. Sekolahnya kelas pinten? Kelas gangsal. Kelas gangsal MI. Nggih. Ayo sing tenanan Gus nek sekolah ngaji sing tenanan. Aja kaya palikmu iku. Ngono Gus. Sok nek wis lulus MI terus nerusne ten pundi? Ayo. Ayo. Nerusne ten pundi? Boten ngertos. Boten ngertos. Ya ono kono ning Yaman apa ning gone planet Mars kelono apa. Dalem? Mondok nerusne. Niki sampean ajeng napa? Ceramah apa selawatan? Selawatan. Selawatan ae. Ayo, jal sing banter. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashshiruna biha wa alana wa abnadana wa jami'a masyayihina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadza ila yaumil akhir. Ayo. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashshiruna biha ahlana wa awladana wa jami'a masyayikhina Wa muallimina wa talabatana wa talibatina yaumina hadza ila yaumil akhir. wes ngono tok Gus. Malih mosok ngono tok soleh sarung. Sampean ngerti sarungnya napa mboten? Sarungnya cap apa? Sarungnya cap apa? Meneng to liyane meneng. Wadibor. Oh sampean niku malah nyebut merek liya. Pelanggaran nih. Waca sik. Deloken. Tak kira sarungku. Oh, tak kira sarungku. Mangkane sarungmu elek. Delok kuwi. Wis engko bar ngene diplorot ae diganti. No, sarung tipis. Ngene iki deloken. Hah? Iki luwih apik Gus lho. Ayo sama njaluk sing warna apa? Nah. Rumangsane iki tak takon, sing tak takono sing dienggo rumangsane. Nek cape ndi cape peke sampean ndi tak deloke. Lek rasa dicoplok. Ayo sampean njaluk sing warna apa? Putih. Biru. Meneng iki anake boloku kuwi. Nah, item padha kali niku. Sing putih mawon. Oh, sing putih. Nggih, sing putih mawon. Palike mau ndi palike mau. Kamu mondok ning kono Mekah ngene Syed Ahmad kaya. Masih sampean kan ono sing nang kono. Masih ning kono. Lah nggih teng ngene Syed Ahmad. Aku kapan sowan nang ngene Syed Ahmad mesti ketemu karo masih sampean. Mosok sampean trimo mondokno Siman opo? Bermari mondok nang Siman lagi nang Mekah. Apa? Ya napa? Bermari mondok nang Siman mondok nang Mekah. Lek nang Siman niku jenenge gak mondok nang omahe dhewe. Iya. Mari nang Siman terus lagi nang Mekah. Berarti lulus SD langsung nang Mekah. Ojo belajar ilmu alat sih. Nahwu sorope mateng dhisik baru berangkat nang Mekah. Sampeyan cita-citane pengen dadi opo? Kiai. Lho yo, pantes pancen anake kiai. Pancen anake kiai. Ya pantes to. Anake macane gogol. Ngono. Lah nek anakmu cita-citane FF. Sing niki Gus nggih. Wes. Masyaallah. Dulure sampean pinten kabeh? Sampai gak eling saking akeh. Pinten Gus? Dulure sampean pinten?
terus oh, dua maksudnya terus lanang wedok. Lanang wedok. Wis mbah apa maneh sing misanane akeh apa maneh sing Yai Makmun iki tambah. Jone akeh. Nah siki ini sarungnya cop mangga. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Ayo sarung mangga. Ayo guys. Sarung mangga, sarung terbaik. Sarung mangga sarung terbaik. Apalagi yang pakai Gus Jirjis. Tak pikir bolone Ipin Upin sampean mau. Lah ana Mail ana Jarjis bareng to Gus. betul. Nyampun Gus nggih. Wes. Tak paringi. Meneng ta kowe iki meneng iki. Umek kae. Gus munggah bareng ngene. Barayo. Yo enggak aku ngene iki eling bapake. Tak paringi. Wis 200 ae aja akeh. Selawatan ngono tok leh 200.000 ya wis akeh. Nggih. Pinter nggih, sekolah nggih. Gus nggih. Heeh. Wis namudun wis melok Pak Lek. Sampeyan yo njaluk. Sampeyan nyuwun sarung napa mboten? Nyuwun. Sing banter Baim. Nyuwun sarung mboten? Nyuwun. Sarunge cap apa? Mangga. Taman kok ngerti sarung cap mangga king pundi ngertine? YouTube. Wangel kok cah iki. Ayo sampean ganti. Ayo ganti nak. Sampean urung selawatan to mau? Ayo saiki selawatan. Ganti sampean sing dereng sampean kok. Zim. Sampean kok melok-melok seragam khadra. Niku sing gawekno klambi seragam sinten? Modele anake wong kene iki nek ditakoni petat. Sing damelaken seragam sinten? Ibu. Ya Allah. Ya sampun, tenggengen gak iso jawab. Sekolahnya kelas piro sampean, Nak? 3. Kelas 3. Iki sing sampean gawe klambine sapa? Klambiku. Klambine sampean nek jahitno nondi, Nak? Tumbas. Boten. Nondi. Kok gak tumbas oleh teko ndi sampean? Diwai. Diwai sapa? Anugrah. Hah? Anugrah. Diwai grup. Sampean berarti melok grup iku. Sampean bagian apa, Nak? Sampean nggone grup selawat bagian apa sampean? Duh. Bagian ngeplaki rebana apa bagian bass, apa bagian selawatan, bagian vokal, bagian apa sampean? Ya wes, sampun. Enggak kena ditakoni ya wes. Ya wes, aku yo ngalah. Ya, tak paringi sarungnya cap apa? Mangga. Saman ngerti sarung cap mangga konti, Nak? YouTube. Saman roh YouTube apa enggak? Apa jenenge? Es. Kempon karo ya wes, Nak, gak dadi pitakon kubur kok. Kempon niki sarunge. Ayo sarung mangga, ayo jajal kaya no YouTube lho piye? Sarung mangga terbaik. Sarung mangga terbaik. Ya wes. Ayo kamu Baim, kamu sing banter Baim, sing banget ayo. Mikir kene Baim. Ayo sarung mangga. Sarung mangga buat bahagia. Sarung mangga buat bahagia. Hidup itu harus bahagia ya Baim ya. Ya. Ya wes, bahagia 1.000 kok. Ini tak tambahi. Ya rasa apa kowe? Kamu. Salim Jim. Kamu kan sudah tadi. Ya udah, nggih. Pinter ya Nak ya. Kula nyuwun ngapunten nggih.
Kula nyuwun ngapunten sangat. Nglatih anak-anak biar kendel mentale. Mboten perkara napa-napa, kula namung pengen nglatih anak-anak biar kendel mentale, biar anak-anak punya keberanian, biar cinta Rasulullah mulai dini, biar cinta sholawatan mulai dini. Lah niki jenengan terusaken sholawatan kali Habib Soleh, kali Habaib, kali kiai-kiai. Kula nyuwun pangapunten sangat, kula tasik kedah pindah tempat. Sajane aku ya pengen kene sampai mari. Tapi kan yang di sana juga udah nunggu aku. Lah itu Habib kula nyuwun ngapunten, Mbah Mudin nyuwun pangapunten, matur suwun Mbah Mudin nggih, pangapunten. Kok piye cek dukure sampean. Ciri khas. Ayo tak kula melu ndongakno wis pokoke muga-muga lancar. Kula sampean kabeh disayangi Kanjeng Nabi, dicintai Kanjeng Nabi. Wis ala lek jagakno amale awak dhewe iki koyoke ya Allah, jajal to diangen-angen ibadahe awak dhewe iki apa, terus kedzalimane maksiate dosane sak pira. Ngene gak njagakno pitulungane Kanjeng Nabi. Lah salah satu carane jenengan kathah maca selawat sing sregep selawatan nggih. Benjing ten akhirat sing paling cepet dibelani Kanjeng Nabi, disyafaati Kanjeng Nabi niku sing kathah selawate. Rungokno to. Benjing sing buka lawange swarga niku Kanjeng Nabi. Sing pertama masuk ke surga Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ngecek kondisine swarga. Cross check Kanjeng Nabi dicek. Oh iki swarga nggone kiai-kiai iki no kene. Nggone Mudin ngisore Mudin. Rada adoh Pak Mudin. Rada adoh. Mari ngono, mari ngecek kondisine swarga. Kanjeng Nabi medal. Lapo? Geleki umate. Iki ndi yo wong pagendingan kok gak ono sing ketok sikan. Wong pagendingan kok gorong ono sing mlebu swarga balas, padahal Bojonegoro wis mlebu kabeh. Ummati. Kanjeng Nabi ngeleki umate. Sapa sing paling cepat ditemukan oleh Rasulullah? Sing paling akeh nek selawat. Wong niku nek ahli maca selawat, engko ana tanda di keningnya. Sapa wonge maca selawat sedina suwe enggak kurang teko ping 100, kutibat baina ainaihi bara'atun minan nar. Di antara kedua matanya, di keningnya sini iku ana stempel ya, ana cap tulisane bebas neraka. Tak baleni. Sapa wonge maca selawat bendina gak kurang teko ping 100. Iku nduk nggone kene iki, nduk nggone kening, samane gak ro kening iku bathuk, Bu. Sebelah ngisor kene di antara kedua mata iki ana stempel meneh, tulisane bebas neraka. Enak sampean, meneh nang alam kubur wis aman wisan. Malaikat mungkar nakir mesti meneh sampean ketemu. Soalnya iku panitia tes masuk. Sampean kate ditakoni mungkar nakir, "Man rabbuka?" "He, wong pagendingan. Man rabbuka?" Sampean gorong sampai njawab lho. Teko bathuke sampean cling ono tulisan bebas neraka. Mundur malaikate. Aduh, kime ono tulisan bebas neraka iki. Ayo balik. Malaikate teko Madura soalnya. Balik ambean. Terus meneh nang akhirat, sampean niku BE sida nang swarga BE sida. Sida tak gak sih? Lah iku sampean sak durunge tekan swarga, itu ada 19 pos pemeriksaan. Ketat nek kono, operasine ketat. 19 pos. Lah nek sampean ahli selawatan, setiap pos iku sampean kate diperiksa, kate diteliti. Iku ning bathuke sampean cling bebas neraka, lolos. Ana pos berikutnya cling bebas neraka, lolos. Wis jagakno selawatan, jagakno syafaate Kanjeng Nabi nggih. Tapi yo tetep salat. Engko nang selawatan tok mau salat. Yo gak metu bebas nerakae. Ya wis lek ngono aku tak selawatan ae sakake-akeh, gak trimo ping 100 wis, sedina ping 1000, bendina ping 1000, tapi gak salat. Ya nyonyor ning neraka. Tetep salat. Paham? Wis engko jarno cek ditambahi karo Habib Soleh. Kula nyuwun ngapunten sangat, saestu nyuwun ngapunten nggih, pangapunten nggih. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.